Berhubung akeh sing takok, tak dudui carane nyoplok buntut landingin sik sikil gajahe. Golekno ganjel, gawe ganjel ban ngarep. Sing mburi yo ganjelen cene gak mlayu buntute. Mari ngono tariken pengunci sambungan head karo buntute. Kran angine aja lali ditutup cene gak ngewes. Coplok hos angin, kabel listrik hos sing warna kuning saiki hete jokno tapi pelan-pelan ae.